diparingke napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan tentrem. Tentrem, tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manik Maya. Kerubutan para dewa. Kowe lha bocah iki ya suarane kok ya sampean. Ayo. Sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya mau dipati kon jabot nyawane. Bagong, urung jabut nyawa, tetek untune jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Krama, Brahma, Brahma. Sing iso ngobong apa-apa, apa rumahmu aku ora gawe ember. Bathara Brahma metu guyang legane ati. Mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep rubut karo Bagong? Nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa aja ora adil. Bangane Semar munggane kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora trumo ning kayangan metu jopo ora metu ulun bopong ning jopo ayo kowe bopong aku piye kowe bocah iki ya bali meneh ki piye Endra Endra iki gak merucut ki piye apamu kapan kowe ayo lendange tak kethok aku mbrojol dhewe ayo ah Bagong sepeleke cah degdaya e nemen digendong ya, aku digendong ya sok tak tiba ke dewe Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng kakang rodo menapi? Geger poro Jawata kang samyo sumewo wonten ing sak jawining Bali Martiyo Kundo Manik samyo alok yento wonten titah ingkang minggah kayiwangan jagad dewa Bathara mboten kanyono nyono kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika mboten pangling pono kawan Petruk kalian Bagong kakak alah dalah ah kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu apa pendeta kok cah edan-edan iki dong apa sowan ning kayiwangan lah menika lho dikula menika gumun lho ing atasipun namung derajating kawula cilik ning kok ah mboten kenging daya kekuatanipun Bale Martiyo Kundo Manik ing atasipun para ratu kemanu menawi sowan wonten ing kayangan niku kedang lakoni poso sak mboten-botenipun resik lair batosipun adreh menawi kenging walat lha cepi to Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodhok mboten laku napa-napa malah kingak-kinguk kaya won gumun. Lah, napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Menawi mboten Bagong ora mboten wonten to mongko ya luput senjata tawa mboten kuwalat kan panjenengan. Gong, eh. Iki-iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodhok iki-iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kuwi guru kan? Heeh. Kok mulite rong teko? Bathara Guru, Bathara Guru. Heeh. Wah. Wow. Mencorong sandangane ya, Truk. Kaya saka mutiara jamrut ergeni, kowe netel mutiara siji kae iso tanggo urip pitung turunan. Dadalke, Truk. Aja. Ora wani kok dadalke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane papat ya. Iwang Pelur Bathara Guru tangane papat. Wah nek ado suwe kuwi. Mergane kelek eling ngosoki papat. Lah tenan ora? Lah Petro, Petro. Wonten dalem Bu Kulun. Ah, kita sowan yo kena ning Suralaya ning mbok yo sesuk menawi nek sowan ki ijen. Ora kan dadak ngejak Bagong. Wah lah. Para dewa dah ora kajen mungsuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Ha Wang Pikulun Bathara Guru kok dereke keleke papat. Mongko ulun ki dereke panjenengane wis mangabat-abat rung tau wani karo Wang Pikulun Manik Maya. Lah kok iki bocah iki cerek kok wani karo Sang Wang Pikulun Manik Maya ki. Ah. Adalah terus iki teh apa uang ya terus ayo uang ayo kok omongnya tanpa pedot itu tak bener tak bener tak bener Iwang Pikulun Bathara Narada weh iki apa? Sing sok diomong ke bapak kayak lu wah lagi iki aku warung kaya jok jok dengkul jok gue pahit Bagong aja sembrono kita idak mutar weh weh lah gede aku weh gong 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 orang ngawur kok kowe iki. Kok njur arep nang kayangan arep ngawur ora. Ana kawan wonten dawuh Bu Kulun. Aja kladuk wani kurang geduga, Bagong. Dalem.
kita aja rame. Aku Pawito. Kowe kuwi. Hah? Lah kok muni Wito aja rame. Kita, kita iki kowe. Aku kita. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celu-celane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu aku mumet aku nek carane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong. Ulun isih gedhe palimarma ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko mundak kita kena walap. Aluweh. Kowe kuwi lho, kita-kita. Dari Bathara Guru kok ulun. Iki ora ora rampung-rampung mung perkara cah. Mocah petuk siji iki ta. Ulun ki aku. Nah, berarti ulune loro to. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petruk kantong bulung. Wonten dawuh po ulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita truk wis to. Kowe iki meneng sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger piye, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan to, truk. Nunamit pasang Kalimantabi tinebina iki lho duni dumawing tawang towang. Tinepatno ing tulak manuk bulun. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya ya Petruk ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Petruk kantong bolong padha raja sak prapta kita. Nggih, pukulun Narada wilujeng bekti kula kunju pukulun. Ya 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 ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripindayana ning kasantosan. Pono kawan Bagong padha raja sak prapta kita. Inggih pukulan kita sowan ning Sambikala. Kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun. Hai. Ora dong. Piye terus salah apa bener? Salah. Ora. Iwang pikulun Bathara Guru. Iwang pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes pukulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kendang. Es si Es. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong padha raja sak prapta kita. Wah, iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nereng Sambikala pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, cah edan tenan ra. Wis dewa do ra kajian iki wis ra. Petruk padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong padha raja sak prapta kita. Sapa iki, Truk? Bathara Indra. Kuwi nggon film kae apa? Udu. Ana ana telu to Dana Kasino Indra. Iki bedewa ya. Wah, kok tak tendang modar. Tuh tak tendang genti kowe. Ora ngerti kok arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh, nggih pukulan Bathara Indra. Bekti kula katur nggih pukulan. Iya, iya. Ulun tampa Bagong prayogakno. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk padha raja sak praptamu. Pukulan nyoma dipati wilujeng. Oh, iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wae mburi ya. Heeh. Bagong Padharjo sak praptamu. Sapa to? Yama Dipati. Iwang pikulun. Yama Dipati. Wilujeng. Bekti kula konjo pikulun. Iya. Ampun dicabut. Ora. Mang neng kemawon mengko ra. Ucul dhewe. Boten sah dicabut. Iya, iya. Iya, Bagong iya. Nggih. Ana. Edian lan kok kowe gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae biasane. Petruk kantong bolong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun pukulun penyarian wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk. Pangestuku tampanana. Nggih. Bagong padha rarjo. Sapa ki, Truk? Penyarian. Oh, pacare. Udu.
Bukulun penyarian. Ayo kene nang kelurahan cari to. Ora. Penyarian yo pokoke sing nyatepti apa-apa. Sekretaris maksud e? Heeh. Bukulun penulisan. Wilujeng bekti kula konjo bukulun penyarian. Iya yo Bagong prayogakno mono kawan. Nene nggih. Lho kok guyu ngopo? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki sing entuk masa. Wah. Gayamu ora. Bukulun penyarian ketoke seneng enak aku omong terus iki. Iya ning iki ning kayangan ku ndak nek Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono ulun sotke dadi cacing. Iso dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku ambil ditempleke nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya apa? Roro. Petro dalem Bukulun. Ana wigati apa kita sowan? Apa saka karsaniro pribadi? Apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya? Menawi lepat Diagung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling Ron Klopo. Apuranta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula mujatur sapa paduka Iwang Adi Bukulun. Petro kaya ora dadi ngopo, matur sembah nuwun. Ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Bukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika sayekti mboten saking pengajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang utus? Ah inggih Bapak Semar. Inggih Bapak Semar nggih Kiai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah samangke kula badhe nanjihaken. Kondanging akeh padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne Sepuh Bathara Guru nggih panjenengan niku janjane niku napa mung cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. Weh bener, Gong. Eh? Bapak iki jebul kakange Bathara Guru. Ah ngopo bapak dadi kere ning jagat iki? Ah ngertine dadi dewa, malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakange Bathara Guru kok ngire. Neng karang kadempel mangan nintip kaya banyu dikopyok neng weteng hari ini raya mamane paling ora roti ya tadi neng bapak kita seneng ngono kaya kok wah Semar ini pancen aneh nanggih nah ingatan kula ngaturaken panuwun lah dene wigatosipun Bukulun mboten sanes sestunipun bapak menika bingung bingung perkara apa bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengin bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora aku iki senengane mbedheki ngono kuwi kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya, ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube. YouTube iso apa? Bakule bakmi. YouTube ki teknologi kok kene ra ono YouTube ora. Heeh, lajeng? Lho kok lajeng kowe iki ngopo? Ning ngendi kok kono kok? Iya iya. Salahe do ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrung-magrung, papan sing becik, sing apik utawa bapak niku pengin bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Neng kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir ya batin panggesanganipun para kawula uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab ketukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab gone gotong royong menika supaya sengkut gumregut mula bapak kepengin bangun desa sumados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sak mangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem mergo kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petruk nggih. Coba to. Nek teng pundi-pundi bedaning panembah bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten, Karang Kadempel menika bedaning panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggal lan setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji, sing siji ngurmati panembahing sing siji.
mula karang kademen niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karso lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaluka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayem ming karang kademel menika aja kok ming tekan karang kademel tok. Sing jeneng napa-napa niku isane gedhe niku apike seko cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Ngoten. Iya Petro. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon lemunggah aja terus mencolot mengko nek kepleset ndak malah gegeblak malah ora apik. Lah niki gandeng karang kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa kineng tengening karang kadempel niku padha kepengin tentrem kaya karang kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening karang pradesan karang kadempel menika padha kepengin tentrem kaya karang kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petruk nggih. Lah, ning bareng wonten niku kula sarujuk, kula matuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane engge apa, Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara prabeya, perkara brana picis dibutuhake, mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak iki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak iki dadi ponokawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun karang kadempel iki nganggo srana prabeya ora ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane tresna karo bumi wutah getihe ya kuwi karang kadempel dadi ora usah nganggo prabeya mbangun desa nganggo prabeya niku entek-entekke dhuwit mengko mbangun tanggul terus di napa diborongke lah niku tegese entek-entekke dhuwit ning masyarakate supaya sayuk sayek saiko kapti tetunggalan manunggal ayo to iki apik dinggo dhewe iki becik awak dhewe sing ngrasake mulai ayo bareng-bareng padha dibangun nah ngaten niku arepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget nggih ning kok bapak niku paring pangandikan bapakmu paring pangandikan piye srana iki bisa lancar srana iki bisa rancak kabeh para kawula sakarang kadempel bisa ngrasakake ayem ayem tentrem waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon tru bapakmu ngimpi apa bapak niku ngimpi metik sekar jambu diponirmala kalih pelem pertangga jiwa niku sing abot teng riku niku bapak niku ngasta kondur wujudipun sekar jambu dipo nirmala kali sekar pelem pertangga jiwa mongko jambu dipo nirmala pelem pertangga jiwa niku thukule meng neng kayangan dan terus kula cancut saiki gareng piye sing tuwa sagu munggah kayangan ora gareng sambat nek awake lara kabeh nek kon munggah kayangan mboten iso mergo kayangan niku munggah gunung himawat sing dhuwure ora karo-karuan dalane menggak menggok lan sak piturute iya nggih lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh dilalah kok Bagong ya saguh ha itu Gong heeh arep kula karo Bagong wau tekan mriki ora bareng kowe metu ngendi to Gong serungga oh kowe metu parang tritis mesti ngata tro heeh nilai losmen to kowe ora ora ya wah kowe iki napak tilas napak tilas dengkulmu melancap lah senengane aja sok mbukak wadine wiyaga-wiyaga ngerti gak aku mulo omah aku liwat serungga ha iya arep mampir none simbah malah gerah ya ora apa-apa lah sak banjure mila sowan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring ngagungan keparenga sak mangke mandhapaken sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu dipunirmala menika kaparingna dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun omonga Bathara Guru omonga si Manikmaya aku wis ora mapan ning kayangan aku wis ikhlas dadi titah aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang jambu dipunirmala kembang pelem pertangga jiwa aku sing arep munggah ning kayangan
Bathara Guru njaluk tak walik mripate. Ngoten. Ya, Gong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Truk. Oh, bapak iki wong sopan kok wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Ina mung kula iki mawon supados swasanane rada tegang ngono lho. Pripun? Dipun paringaken apa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kali Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasesa. Truk kene maju tak sebul bun-bunamu. Nek wis tak sebul bun-bunamu, kowe munggah ning kayangan. Nek guru ora meneke kembang jambu dipunirmala, kembang pelem pertangga jiwa, kowe ngamuk ning kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arepa manik maya nggunake cis trisula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah, nuwun sewu mula mbengine iki kula rada ngleleng. Lah nek kula wis disebul mbun-bunan kula, kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-bunane. Wah, Semari banci ndek banci ladan. Ha iki engko sing dadi korban aku ngene. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani cis trisula sing modar kowe. Modar ning kene. Aja kuwatir Bagong, wong mati ning kayangan iki njujuk swarga. Wis. Wis truk kowe bali dhewe wis. Aku tak mati ning kene. Aku ngendikane Bathara teko iki, hus. Bathara Antarada iki nek mati ning kayangan iki bakal munggah swarga. Ah. Wis, kowe ning neraka tak idiak sirahmu. Lamit ya, Truk. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok Allah becike nek Allah ya nyemplung neraka nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana kok mati ning kayangan jujuk swarga iki mudhapusi Bathara Antarada. Wah, asem e. Ora tak gojek lho. Agange pancen trembelane kok kowe iki. Iki Bathara Antarada iki kami tuaning kayangan kok dijagjog-jagjog. Ajak ora, ayo ajak. Ajak ya wis. Ngene kok geger ora. Ngono Petruk, nggih. Nyun pangapunten. Namung sedelo kemawon. Mangke menawi sampun paripurna nggihipun damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan utawa desa Karang Kadempel. Badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng bapak malah bapak matur nuwun. Eh, syukur kinarya pusaka wonten ing Karang Kadempel Bukulun. Jaja muntap lir kinatap duka yayasine pi. Petra kocak ngundarandir. Idepnya mangolon saka wadanane rombaranang. Ing oh Kakang Rodo kados pundi Kakang? Ah, Landara Dase tadi. Napa sing nglatraken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun? Kula mun jatuh sapa duka dipanisi Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati seratining Pandhawa. Lah, talah nyata-nyata. Ah, Petra sowan njaluk kembang plemertangga jiwa kembang jambu dipun nirmala. Monggo Purbawasesa nasta paduka dipramsi Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten? Nek ora diparingake ya kudu isa nundung Petra nek diparingaken ya. Menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka menika kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sak mangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun. Tan wurungake dinten kula menika dewa ingkang banci ndi banci ladan. Ah, leripun. Sampun kata ingkang badhe nyuwun sekar plempertangga jiwa, miwah sekar jambu dipunirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken. Menika mangke dados aloking para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Ah, wis monggo, monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur wangsulan lan Petruk Kantong Bolong. Neng nganti panjenengan sisip gone paring pangandikan Petruk Kantong Bolong, ha arep apa kan bocah niki bocah lantip. Bathara niki bathara sing pinter. Mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan, ndak kayangan digojak-jakan dening para panakawan.
kabeh truk dalem. Ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar Pelemperto nggo jiwa lan sekar jambu dipunirmala. Estu Bu Ulun? Iya, Petro. Nanging luwe becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenteni ana-ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ana ing repat kepanasan, mengko ulun merpeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding sekar Pelemperto nggo jiwa sekar jambu dipunirmala. Oh nggih, siap. Nek panjenengan kaya ngoten kula niku mboten badhe anduwa teparang pekepan paduka wang kula Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuh nenggo wonten ing repat kemanasan sedika kula tak mundur saking Datuloyo utawi Bali Marti Kundamanik ngentosi sak bibaring pepenging pepanggihanipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Iwang Pikulun Bathara Guru. Iya, pono kawan Petro. Menawi ngaten nyuwun pamit Pukulun madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pukulun rada kula nyuwun pamit. Ah, Petro sing ati-ati. Pulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Yo yo Petrus sing ati-ati. Pulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Yo Petrus sing ati-ati. Pulun Menarian kula nyuwun pamit. Yo yo kono kawan sing ati-ati. Sampun Pulun, kula nyuwun pamit ngentosi wonten repat kepanasan. Yo yo kono kawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kono kawan Petrus. Tokang biar wangsit pindo kumbang pindo kumbang ngacap ing tawang susah angin ngending gone ngong susah angin ngending gone ngong kakang rodo menapi Petruk sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lah dalah iki bocah iki arep ngopo ya? Bagong kita iki Petruk iki wis metu nang repat kemanasan kok kowe kita durung metu iki piye? Metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya? Ora kepenak perkara apa Bagong. Nek Petruk mboten patoso nggadhaken pengendikanipun Iwang Pikulun Trada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nendi? Mengkono. Nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adipukulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane nganten mawon. Luweh becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak mergo saka pakartine Petruk aulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang jambu dipunirmala kembang Pelemperto nggo jiwa mboya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cinde mban ciladan. Ayo ta. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, dengan melihat kata-kata itu. Bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra? Kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi. Ora tayah kowe menggaris ngandhapi ki apa? Menggaris bawahi.
kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang pelempar tangga jiwa kalian kembang japun dipunirmala nggih napa mboten Kakang rada kados pundi alah dalah konangan karo wah genjik siji iki wah dalah Petro ora iso gagapi mengjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa mengjane adi peran manik po ya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan ah dos pundi di nggih kula piyambak bingung pun saniki ngaten kemawon kalah cacak menang cacak dipun belakaken kalian Bagong ngaten Kakang nggih monggo kula aturi bloko kita hus napa ya jenenge ulun kula aturi bloko kalian kita tetep kualik panjenenganipun pukulan kula aturi kita aduh kula aturi bloko kalian ulun sakarepmu Bagong nun Bloko Suto blak kutang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono to. Kata-katane piye? Aku mau Bloko Suto blak kutang terus terang. Atene. Genteng. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Hus. Ana wong saru kok. Omong ngirake blak kutang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang jambu dipo nirmala. Yekti Semar nerak pacak nerak jang perbatang. Lho, sebab apa? Aduh. Sebabe? Sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niki uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten no. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kayangan Suralaya. Dume panjenengan Semar uripe ning Adipada terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora kabeh. Monggo sampean padha-padha putrane modar aku. Sopo? Wah, ora deng kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Embuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisa. Mak goreng kei lombok ora ana Bathara Guru. Ora ana Ismaya. Ora ana Seja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Eh, nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe-rawe rantas malang-malang mesti bakal tak putung. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petro tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakarmu tak wenehi Purbawasesa. Aku kakangne Bathara Guru. Kowe menang gawe geger ning kayangan. Mas tu nama sidam sekaring bawro langgeng ngilai ngawi geno mas tu pun nama sidam mas tu iwang jagat karo sinam tondo kawisan ini bisa panjang tu jumpa sila kita jenang nganeng gini negari pun ditengkek ini malah janturan ini ngapa cahaya wah lah ngilai ini sebutan yang para dewa aku ya iso kan ngilai sekaring bawro langgeng sekarang mayang wah, isi kelingan lagune gomblo. Wela, pukulan tepangkale gomblo. Ayo sembuh, raca turan ora. Aku ngerti lagune lah.
Ki sapa iki? Eh, Bathara Indra, ngati-ati ya, Nger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadeane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong kuwi dumati saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku dua anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Gareng kae luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Wo asem. Oh diterno gajule sirahe tenan. Kok digajule sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong. Nun. Waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka papat. Iya. Mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Musuh Bagonge omongan iso diteguk-teguk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluhan keluarga. Kenang apa Bathara Guru anake pirang-pirang? Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup dua saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing ngono papat. Eh Sendra, iki gak ditanya ana wae malah ke sekarang kok. Aku ditanya, aku tiba dene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan kowe. Sumuk malah enakku. Gagas Bagong malah keingetku dreweran ora karo-karuan. Bagong, kita jawani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun? Lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wangat di Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu neng jaba. Neng jebul panjenengane arep blenjani karo ponokawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak iki werna loro anake Semar siji Petruk loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso nglejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikake Sekar Plem Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala. Lena panging damu penek dhewe. Lho. Kar dipenek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong kok. Nang apa enek tak yok gogro kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kan para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayuh. Urip ngopo ben dina mung bayar kreditan wae. Esok 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk kowe tak kredit tok. Lah ciduke kok dikredit iku bangetan ora. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas ya wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparingke no mboten. Yen diparingke kayangan ayam ayan trentem. Tentrem tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya. Kerubutan para dewa. Kowe lha bocah iki ya suarane kok ya sampeyan. Ayo. Sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya mau dipati kon jabot nyawane. Bagong, urung jabot nyawa, tetaki undurak jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Krama Brahma Brahma sing iso ngobong apa-apa apa rumahmu aku ora gawe ember Bathara Brahma metu guyang legane ati mlebes banyune ayo sapa meneh sing arep rubut karo Bagong nek ora tak kayangan iki ndak dewa-dewa jauh ora adil mbangane Semar munggane kayangan wong tuwek ketayalan luang Bagong sing ora trumo ning kayangan metu jopo ora metu ulun bopong ning jopo ayo kowe arep bopong aku piye kowe Bathara Krama wedan iki ya bali meneh ki piye Endra Endra iki gak merucut ki
ayo. Lendange tak kethok. Aku mbrojol dhewe ayo. Ah bakange sepeleke cah dedoya. Nek men digendong ayo, aku digendonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku anu. Weh ya mati-mati. Weh Bagong gendong. Dipun di dalam maning kayuwangan tadi namun sejatosipun menapa ing paduka dawaken menika tetep yeksosipun namo badhe ambabar dhateng swasana ing mboten sae ing mesinipun paduka menika maring palilah dhateng petruk amboyong wujuding sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala inggih kakang nanging kula nggadahi pemanggih sanes pemanggih dasundi kakang Semarang giripun badhe ambangun karang kadempel menika kuwatos sing manah kula ngembari dhateng pangwaos ulun kakang. Ah, lah panjenengan menika senganipun gadahi raos sing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lha kok badhe ngembari dhateng pangwaos Paduka Dipramesti Bathara Guru menika rak mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumuyut dhateng Kakang Nayantaka menawi ngantos malik panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar tumuntun lirwa dhateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dhateng kayuwangan. Ah mboten mboten. Malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah supados tansah manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dhateng murbaning Wang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat Kang Murwengdat tegesipun Gusti yang ngakarya luka mekaten kakang nggih nanging tetep kula mboten mathuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka adikku mboten mathuk tuwin mboten rujuk menawi badhe kelas menawi kayangan menika mangke badhe rusak dening ponokawan kula ingkang badhe manggi dhateng Petruk kelawan Bagong namung saderengipun Kakang Nurada kula aturi ndawi dhateng para Jawata inggih supados ngunduraken Petruk kelawan Bagong syukur bagi menawi Petruk kelawan Bagong kasoran mengsah para Jawata kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandingi ponokawan kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng ponokawan kekalih menika kakang. Ah lha nggih monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaluka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka menawi saged badhe kula emutaken sampun ngantos ngembari dhateng pangwaos ulun nanging menawi mboten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya. Ah, dalem menjerem nika senengane
ngurupake geni memungsuan dateng Kiai Semar Badranaya. Ha iki monggo, monggo. Ning nun sewu lho. Nerada tunggak waru, tunggak dap-dap. Tegesipun menapa, Kakang? Nah, wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu, kula mboten melu garap. Kula semanggaken. Ala becik bener luput panjenengan kedah nanggel. Inggih, Kakang Rada. Ha nggih kula semanggaken. Penyarikan kula wonten timbalan ing adawu. Budhalana kang padha sebo. Jeneng lunen Nedya Mudhun saka ing Silakanda Waru Binanggun manjing telenging Suralaya. Kula ana nang istangan dawuh, namadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarikan. Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Manikmaya Arsa kondur manjing jroning kayiwangan kayap sangganing para widodara, widodari ingkang sekedhi kurang sawiji. Lumampah lon-lonan kanthi saking mandrawa mubiar busanane nganti kaya Sang Hyang Pratanggapati kembar sewu. Nalika semantara bregetek tindhaing Sang Hyang Jagat Girinata kanthi non saking mandrawa kaya gumebyar busananira.
aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek kene ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat diri pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang pelemperto nggo jiwa karo kembang jambu dipo nirmala kuwi diwenehke karo Petro mengko dianggep prap pukulan Iwang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan Prap anu pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubrio. Nah, aku Cubrio. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar Perdaga Jiwa, sekar Jambu Dipo Nirmala kuwi ora bakal didunke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Omong sok. Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng go nangker tak uyuhe dumite mlayu kok. Apa meneh mung disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Heeh. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya runang kono makawi gelari rawang wang bener kandamu iku. Ah kandhane kok sing iso ngapusi jebul ora mung menungsa, dewa ya iso ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir ku. Aku wis disebul bun-bunan kuping telu karo bapak. Jari bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngopo? Kurang disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak. Cobane aku nek mungsu dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora ana masalah. Men kalah ya men. Ya wis, diantepi ya, diantepi. Bakti kula kunjuk pukulan Sang Hyang Bathara Indra. Ya pitutur tak tampa pangestu ku tampan ana. Nggih, sangat anggen kalau dadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk, ya pitutur tak tampa pangestu ku tampan ana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu. Udu Brahma Karak. Wis kuna banget e kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikan kuwi Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Heeh. Pukulan Bathara Indra bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Kuwi mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong mung angas-angas kok. Ora serius mula kula nggro. Kula obah wae tiba terus mlebu meleh teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yama Dipati. Ah nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula konjuk. Iya Bagong tak tampa. Pangestu ulun tampanana. Nun nggih, sangat anggen kawujudaken jimat. Saya ya terus tak golek banyu. Lah ngopo?
kaya Bromo kaya diwaning geni ora disiram kok ndak ora murup geni ini ade ciloko rasa aku sebul bun aku ping telu rasa khawatir kok pigato sipun ngemban dawuh ibaraning wong pikulun Jatimurti ya Rama pukulun sang Hyang Jagat Nata Petruk dina iki kowe kon bali ngandel ora terus Sekar Pertangga Jiwa Sekar Dipa Nirmala ora bakal diwenehake marang kowe mergo kuwi kembang kayuwangan ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangan mangriyen to bapak niku ya dewa ya wong bapak niku wujute titah ngoten dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa Sekar Jambu Dipa Nirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata ngoten kok ora dikeparengake kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipa Nirmala lan Pertangga Jiwa niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata mongko nika titih sing sang Iwang Bathara Ismaya riwon kula nyuwun keterangan nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali kula tak matur kersane bapak ning nek mengke bapak nesu weh dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakangne Petruk ora sa melu-melu aku tak munggah ning kayangan sapa sing wani karo bapak ayo wangsulan dro apa sing demange Petruk iki betul iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane ora ngamuk ning kayangan nek nganti aku karo Petruk ngamuk upama aku kalah aku medun ning omah ning Karang Kadempel Pak aku diajar karo Bathara Indra karo Bathara Brahma nek bapak nesu piye eh blegegeku gegege satulita lit mel Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang kepengen ora suwe le dadi dewa munggah ning Sulendra Bawana munggah ning swarga Dahana ngubal-ubal entut modar mengantute bapak iki wih aku wingi dintute patang sasi opname ya tru ayo sembrono ora wose gelem bali apa ora nek kula pulun wangsul pinawamu yen mboten pulun wangsul mapan tak cemplungke kawah condol di muka waduh gong cemplungke kawah condol di muka ora apa-apa ndo ngados awake dhewe kawah condol di muka ki apa kolam to wis kacang dadi muka kuwi geni utawa neraka sing go ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi go nyiksa wong. Ngono. Ya ya muleh. Lho kok ya muleh pita. Wis wajut tak paneni kok muleh. Rasa wedi to. Kawas candra di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lah mbah kok ngarang kok iki. Kowe ngawur senengane ra. Kula temboten pura wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten mantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimarma ulun kawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tekse wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng mantun. Kula mengke pengen mboyong Sekar Pertangga Jiwa Sekar Jambu Dipa Nirmala niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun jane wis disebul ndase. Hooh, Kang. Wah, Semar iki ngapusi. Semar iki biasane sok omong ngono iki lho. Gedhekke atine anak ning jane ra ono apa-apane. Ajare wis disebul sirammu, kowe iso degdaya ngungkuli dewa. Ada antem Bathara Indra kok aduh mati aku. Bojo gedhe wasana aku mati. Apa iya kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis
ya mulai ya ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok kae bapak kok. Bapak-bapak piye? Ah terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe wis sing disebul Semar kowe. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya. Oh, nganggo pikiran kok nek omong ki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksude piye? Eh, terus aja mlayu. Are melu-melu. Kuwi arek ngiwang karo kakangmu, iya. Arek ngiwang karo kakangmu. Ayo, waniyo karo Bathara Brama. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan aku padha. Ayo, wani apa piye? Yen pancen wani karo Bathara Brama. Yang perlu kerubutan wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Aku ya kani ya temen lo ya urip mati nang kene kok buri kae jurang jero banget arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapa nangis sih? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brama kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Melayu, melayu matamu eh, buri lo curang gitu, repat kepanasan ki duar gunung duar banget iki curang arep melayu nanti. Ini gue jauh nangis, jauh pangapunten kukulon, kula senyum akan pangapunten Petro. Bali ora. Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan to dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar jambu dipun nirmolan peron pertanggo jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak iki nek ngunek-unekke santen-santen tenan. Bagong Petro anak kongkon rang rampungi wis tak kandhani to nek aku ki kakange Bathara Guru kowe rono ki kowe sowan paklik paklik Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik bali tekan omah ora entuk gawe gabrak apa anak kaya ngono cemarak cangkeme ngono ku ya mesti kelarang-larang. Iya iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming dunek-unekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa le. Mati cara ora diwujudi ya le. Ora apa-apa wae. Anakku iki cilik-cilik tenan. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu wae. Ditinggal ya mane-mane degumu mlocot ora. Kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo nek mati aja-aja. Lah witine wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing pati. Yen maneris manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti. Sing wigati anak-anake wis wani gawe geger Suralaya. Peluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe ponakawan Petru. Sopo gong? Ancammu apa?
kaya kancaku sing parkir nang imah giri kae to. Rambuté ya rewo-rewo ngono kae. Lho kok gereng ya kok? Hah? Kok gereng ya? Buta kae le. Hah? Buta? Heeh. Lho sapa ya, Truk? Monggo pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh. Pedro, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus iki piye to? Wis rasane dadak, piye-piye kalah cacak menang cacak, buta kae tututi takoni sapa, Gong? Yo! Petro kancamu Adra ketarane aku iki kenal karo kowe Petro sapa Petro kowe kok ndek kanca gleleng ngene mbuh aku ora ngerti aku iki ora ngerti ha kok ana tepung karo kowe kowe iki senengane ngapusi sapa nuwun sewu kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petro ngoten niku panjenengan kenal kali kula lho. Olah dal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta terus. Udu. Ngaku wae mulane wingi pitik kutukku do modar iki. Tak cokoti ya ora. Ora. Kok kan sammu buta-buta kaya ngono. Medeni terus ora. Kilo nak buta teka terus, nganggo kopi ya. Ya wis ben mengkira. Petro, aku ora mentolo krungu penangismu mulu aku mudun saka Karang Kawidodaren. Lho, Widodaren, udah sih toh menengok toh, menengok sih. Apa potok saut, Iki ben omong sih, gua diper, adewe jelas, ora apa-apa disaut. Nah kamu nih. Aku medun saka Karang Kawidodaren. Masa Widodari bentuknya kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim Gong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sopo? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jum. Ora serial TV ora. Coba itu. Petro, Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petro ning jenengmu Raden Petruk. Walah. Gawan Solontoro. Iya. Aduh. Aduh matur nuwun, Pak. Bapak. Iya. Ngopo? Jare jenengmu dudu Petro. Sopo? Raden Petro. Kok iso dadi Petro e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa e, Truk? Kowe tak critani ya, Gong, aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak sam bapake Bapak Sambungan. Wah, mulo pedote kok endi?
Maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dopeni lo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Kowe anak dewa kowe. Heeh. Ya nyun ngampura, Gong. Nah, terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku nek ora asih. Asih Prana. Marse apa asih? Nek marse tepung aku klawer to. Uduh, uduh. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk aku Begawan Solontara saiki ngale jeneng Gandarwa Raja Bali. Wela ora tau pulang. Iya. Gandarwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang, ora tau pulang. Matur suwun Pak sampean pun ngerti kali penangisi ati kula. Petruk nun. Kowe aja wedi. Ya aja kowe leren nggon mun jaluk Sekar Pelempertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Lan aja rumangsa ki jenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu. Sio-sio arep Petro. Ayo kene-kene. Ayo 3000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo ponakawan Petro. Gleleng. Temu bapakne. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji ya mlo dipati nganglang jagat. Ayo slebdul modar. Nek ra prayirna, Bagong iki ngomong sok nyemelangi ya ora. Aku ki meng ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip ngandurna iki dibajake omon kosong. Omong kosong kok omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Dewa bubar mawut ra karo-karoan galo. Wah seneng. Ayo halo. Gandarwa Raja Bali Solontara. Ih, Pukulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe kendhak sikara dhateng anak kula? Kula mboten mentara nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Pukulun yomo dibati ya kowe ngorak arik para dewa
ora minggat jebol nyawamu mongso bisa ngrawat tinjau akhirat nyawamu monggo Ratri Medjaya dateng pun bandar wala jawaban. Kipiye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane, to. Kok apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mak dipati iki. Piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana, kowe dukani Wang Bulun Bathara Guru. Mati tenan mau ngedak-edak iki. Aku ya ora iso njabut nyawa engko gak ngedak-edak. Ayo wong tok tak jambak tok tak pejet kalau menjinge kan. Ngrekek modar. Ayo ya. Urip kok. Anget tak truk. Heeh. Aduh. Oh, urip. Bagong ngeten. Nenek-nenek ke genah mules mbok yakin aja kok diplintir kuwi kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak wah lancar waduh Bagong wong edan wah lancar kena setut larane raja kok dipelintir padake gawe ntondo woi ladara wah kayanganmu rahmat. Pandhawa tata gati wisraya Indriyaksa sara maruta pawana pana margana ngung samirana lan warayang wisikan makulingan limo kencang waru doyong mak pak pong buk bolong kali cude sama sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh Pukulun lah kok tadi kowe mbelani karo Petruk akeh sanjane para Jawata widodara widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kawan pengamu ing Salantara iya manah kula namung boten mentolo kulon mireng dateng penangisipun anak kula pun Petruk anggenipun dipun sikoro dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dateng anak kula yah bener sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuhana bandane angka loro rusuhana bojone angka telu rusuhana anake mesti bakal muntap inggih mula ra jeneng mokal Petruk kuwi atmaja kita.
Petro kuwi anak kita. Inggih. Petro kuwi anakmu. Mula ora jenemu kaya ento kita mbailani karo Petro Kantombaleng. Ya mong ngene ya. Gandarwara Jawa Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sebab yen nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingka. Inggih, ulun. Sartane Petro Kantombaleng apa dene Bagong? Kita balia marang Madyapada. Ulun jarwani jatining lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata, wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pangertine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mengko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten, Bu Kulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, ngestakaken jauh. Ya mongko tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Wang Jagadgiri Nata. Nggih, ngestakaken jauh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pulun. Ya ya wis karya slamet ya Petro. Bali ana Marcapada. Lha iki ngestokaken dawuh. Gawe geger ngawal lah. Hmm? Ngapa ya, Gong? Jari tak tarani rafia ya. Mula mabur tiba nih. Wah lah, trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangkane dewa lho. Kok setute ditaleni rafia. Mula mabur kok bali medun meneh. Wah, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi uang. Kurang ajar lagi. Gong, wis Gong. Mengko goro-goro meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel eling angkat, Truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, kono wae, anggur talene ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakak. Ayo, ayo, ayo tangane arep ngapa kowe. Wis to go ndara rampung-rampung. Wis, ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Pandhawa tata gati Wisraya Siang nyoma wingis-wingis tutuk mangalir guwa sela mangling tutuk mangalir guwa sela mangling oh Petro dalem Pak Bagong dalem Pak wis bapakku Malam ini ngaku ya kok. Ya, ora popo, Petro. Wis, kowe balio kondo karo Semar. Apa sing dikendhikake dening Wang Pikulun Narada. Aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikulun Jatimurti. Jeng napa malih nggih Pak ketemu kalih kula, kula niku kangen kalih Bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan, Petro. Lah kok malah diomongke lho. Lio dino mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus tahun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petro.